Jebul yen nonton jaba kuwi yo apik tenan. Jos. Ijo royo-royo. Kaline yo bening, akeh iwake. Kuwi ketok. Oh, ana lele. Cetole ning kono, cetol. Grameh. Gede banget loh. Neng kepatian aku jeleh. Ora ana kancane. Yen aku metu ngene iki nonton jaba. Yuk. Alah. Warga kepatian kene iki jebulane sregep-sregep kae sing do ning sawah. Ledo tandur. Guyub le mlaku do iso mundur kabeh ngene. Heeh. Sing do ning kono kae do ngopo ya? Lagi do ngopo kae? Remi. Ya ora apa-apa. Kuwi tandane ya do guyub. Nek remi ki rak ya bareng-bareng to, Ca? Ra iso remi dhewe to? Pancen ya nyenengke kok nek iso metu ngene iki, iso ngerti njaba, iso ngerti bawah ki kaya ngopo. Ya toh? Warga kepatian kaya ngopo? Jan pancen kepatian Rembang kene iki ya mulya-mulya lho. Oke, nek ning kono kae tak delok kono kae ketoke. Lho, ning kono kae ya daleme do apik-apik. Wis do ketok nek mulya-mulya kaya ngono kae. Nyenengke tenan. Ya ning kepatian ki aku sing ngancani ya ming emban wae. Bendina ya ming karo emban. Ora ana sing tak jak gojekan. Nek nang njaba kaya ngene iki rak ya aku seneng iso weruh iwak, iso weruh sawah. Aku ndono kae apa ya? Yen aku mrono kae, aku iso ngejak omong-omongan karo sing do lagi tandur. Apa aku tak melu ning sawah? Lah yen aku ning kepatian aku ra iso ning sawah. Ra ono sawah ning jero kepatian. Amit dalem sewu. Panjenengan sinten Den Ayu? Aku Umiati. Umiati. Iya. Lah banjur kowe sapa kisana? Kula panut saking Pertapan Saptaarga. Oh. Iya, Kakang Panut. Ya aku Umiati saka Kepatian. Waduh. Berarti panjenengan menika putra dalem Rekyana Patih ngaten. Iya, bener Kakang Panut. Lajeng panjenengan dalem wonten ing mriki nembe menapa Den Ayu? Aku kuwi jeleh ana ing kepatian terus. Ya aku pengen dolan, aku pengen ngerti piye ana ing jaba kepatian kuwi. Lah kok jebul mbasan aku kuwi metu saka kepatian ning jaba kuwi apik tenan. Aku seneng kae galo. Aku iso pirsa kono kae sing do tandur ning kono kae. Pak ya ngerti ta kae? Lho, leres. Ketok le do guyub. Gek ya tandurane kae kono kae ya subur-subur. Yo iki lho, iki iwak iki ning ngisor kene iki. Alah, kaline iki bening banget. Lah aku ning kepatian ra iso weruh ngono kuwi lho. Leres Den Ayu. Nanging kang tesih luwih endah wonten ing kepatian. Lah ya kuwi nek kanggone wong sing durung tau tindak ana ing kepatian. Lah yen aku mendina ning kepatian ya jeleh. Kula kinten menawi panjenengan dalem kok jeleh wonten kepatian menika klentu Den Ayu. Kok kleru piye to? Lah aku ya pengen kekan
kekancan karo njaba barang. Lah nggih, awit kawontenan ing dusun menika kalah endah kalian Kitagara kan. Ya ora ana ing desa kaya ngene iki ya adem ayem tentrem lho ya weruh ijo raya-raya weruh banyu kricik-kricik bening kaya ngene iki apa ora ning ati tambah ayam. Leres. Nanging panjenengan kedah emut. Panjenengan menika setunggaling wanodya. Saking kepatihan tindak wonten ing dusun. Menawi wonten margi, wonten rubeda, sinten kang badhe caos pitulungan dumateng panjenengan Den Ayu. Lah mestine nek ana rubeda marang aku, lah ya sing paring pitulungan ya kaya sliramu kuwi to. Den Ayu, Den Ayu. Lah menawi kula kepanggih panjenengan saged mitulungi. Lah menawi mboten kepanggih panjenengan, sinten sing badhe mitulungi? Ya nek digawe pethuk ngono piye? Lah sakmenika sampun kepanggih. Nah, lak yuk ngono kuwi. Oh mekaten. Kaya ora anu to, ora tanggap karo kersaku ngono to. Kados pundi to? Ngene. Kersa dalem menika kados pundi? Ngene. Sapa mau jenengmu? Kula Kakang Panut. Panut. Nggih. Kakang Panut wis duwe pacangan durung? Panjenengan dalem menika kok aneh. Kok aneh piye to? Tangklet kok kula gadah pacangan napa dereng? Nggih kula menika teng dusun dereng kagungan pacangan Den Ayu. Layen kowe kuwi durung duwe pacangan, ateges kowe isih legan ngono to? Nun injih. Layen isih legan mestine rak yo kaya Kakang Panut kuwi rak yo wis wayahe duwe pacangan. Nun injih. Layen anu Kakang Panut durung duwe pacangan, aku yo gelem dadi pacangane Kakang Panut lho. Den Ayu. Menawi panjenengan dalem badhe mundhut kula supados dados pacangan. Napa mboten klentu? Awit kula menika lare dusun. Ingkang mboten gadah pangkat derajat napa malih bondo donya Den Ayu. Tresnaku ora nyawang pangkat derajat. Bagus Allah, yen wis tresna ya tresna wae. Mboten mekaten. Awit kula menika namung lare dusun. Panjenengan dalem putranipun Rekyana Patih. Kados pundi malih? Jur salahe kuwi ning nggon ngendi? Yen aku putrane Rekyana Patih, terus Kakang Panut kuwi bocah dusun. Ya ora salahe to? Kathah. Awit kula menika mboten gadah napa-napa. Panjenengan kan putra dalem Rekyana Patih. Bondo donya, derajat pangkat, kagungan. Yen Kakang Panut kuwi dadi pacanganku, dadi garwaku, bondo kuwi wis ora usah dipikirke maneh. Bondo wis ana. Ramaku kuwi patih, wis ora perlu digoleki meneh, ora apa-apa. Menapa saestu panjenengan dalem menika? Ya yen aku kuwi goro, aku ora ngendika ngene iki.
Lah, Kakang Panut ki yo. Apa mergo Kakang Panut? Kuni durung duwe pacangan ning ngapusi. Mboten Den Ayu. Saestu kula dereng kagungan pasangan. Tenan, Saestu. ora ngapusi. Mboten. Ora ngapusi ning kok dadak nganggo watuk-watuk ngono ki ra ya. Nek watuk ki kala-kala ki yen wong lagi ngendika kok watuk, kuwi tandane ki goroh e. Mboten. Toh, Awit kula wau sedinten dipun kengken Bapa Begawan supados mendeti pantun. Dados kula menika kekeselen ngoten. oh ngono. Ya yen Kakang Panut kuwi ora goroh, piye Kakang Panut rak yo gelem to yen dadi pacangan? Nggih, menawi panjenengan dalem boten lingsem gadah pacangan kalih kula badhe nyendikani dawuh. Yen aku kuwi ora lingsem. Aja-aja Kakang Panut sing isin nek pacangane aku. Boten Den Ayu. Tenane. Boten saestu. Jenengan saestu tresna dhumateng kula to. Iya, wiwit aku mau pirsa Kakang Panut ana kono mau aku wis langsung apa? Kados pundi? Enyes. Semanten ugi kula Den Ayu. Tenane. Saking mriku sumer panjenengan dalem wonten ing manah kula gadah raos pripun nggih Mbak Ser ngoten. Mbak Ser ki gege ngompol. Boten Den. Atine makser ngono. Ning panjenengan dalem saestu to tresna dhumateng kula. Iya. Tenan. Apa ya aku ngapusi? Tenan. Aku ora goro Kakang Panut. Mboten goro. Ora. Menawi panjenengan dalem mboten goro kalih kula badhe nelakaken katresnan dhumateng panjenengan. Iya Kakang Panut. Sapa wonge nora tresna sing lanang seniman sing wadon seniwati kayane mlumpuk marang sliramu sik lentir kuning sing sabar aja kesusu sawae jembar Umiati. Apa Kakang? Ya kaya ngene iki tresnanipun Kakang marang sliramu ya. Iya Kakang. Aku percaya yen Kakang Panut nyata-nyata tresna karo aku. Dasar rinenggopu ganda seluas marah hati orang ngareng keteling kang pepare Jajeng Umiati. Kowe ora ngapusi marang pun Kakang to. Ora Kakang.
Aku ora ngapusi, aku ora goroh. Aku tresno karo Kakang Panut. Bener, Yayi. Apa ya isih ora percaya to, Kakang? Ojo-ojo. Kowe nyelaki janji marang pun kakak. Ora, Kakang. Aku ora nyelaki janji. Kakang Panut kudu percaya karo aku. Netra kocak lindri sami mawon padha wae kaya prukon nyambut gawe jangan ngono rek mong remak ngembang Mas monggo mampir mampir apa sita apa ora mampir ya aja Apa, Kakang? seliramu rak ya ora getun keduwung besok menawa kowe dadi karo aku Yen aku geton, ora sah sesuk-sesuk tak geton saiki wae. Nanging aku ora geton kok, Kakang. Aku wis mantep. sapa ngerti sliramu tekan ana ing kepatian banjur weruh priya liya engko geduwung marang pun kakak Ora, Kakang. Yen aku kuwi ning kepatian, ana sing taksir, ana sing srek ning atiku, ya aku ora tekan kene to, Kakang. Lah ngopo aku ndadak golek hawa njaba, ngopo aku ndadak tekan kene seneng weruh kae tanduran sing ijo-ijo. Mergone ning kepatian ora ana sing marai aku sengsem, Kakang. Ning coba ning desa kene, ning Karang Pradesan kene ana Kakang Panut sing marai aku kesengsem. mengkono ya klapa muda blerak desa perke mae para ngamperke leganana branta mami tekane kambel ijo bejane sing duwe bojo anake wis piye ya Wis to, Kakang Panut kuwi percaya karo aku. Aku ora nyelaki janji. Aku tresna karo Kakang Panut. tenan Ana ing jero atiku iki, anane ming tresna lan tresna karo Kakang Panut. mengkono ya Iya, Kakang. witing tresna jalaran saka kulina diajeng miyati Iya, Kakang. kowe tresna tenan marang pun kakang Iya, Kakang. Aku tresna karo Kakang Panut. semono uga yayi aku uga tresna marangku sliramu Iya, Kakang. Kakang Panut, piye aku saiki tak kondur ana ing kepatian. yo Kakang Panut banjur sesuk nyusul aku sowan karo Rama Ibu ya, Kakang. yo
Kakang aja wedi yen bakal ditolak karo Rama Ibu. Yuk, yuk. Ya. Mengkono Yayi. Aku bakal sowan ana ing kepatian, siliramu bakal tak tembung tak lamar marang wong tuamu Yayi. Iya Kakang, aku seneng banget Kakang ngrungok. Mula saiki sewang-sewangan. Kowe kondur ana ing kepatian. Iya Kakang, aku tak kondurono ing kepatian. Tak tunggu ya Kakang yo. Iya, iya, iya. Iya Yayi. Tenan ya Kakang. Iya, iya diajeng. Iya, iya. Ya kaya ngene iki ngeboti tresnaku. Ning kepiye wae mergo aku tresna marang Diajeng Umiati. Aku bakal sowan ana ing kepatian, Diajeng Umiati bakal tak lamar.